sira arsa sumurut uruping tirta. Sira kudu bisa nggondheli talining mega. Tirta iku ibarate manungsa, awit manungsa iki cipta saka banyu. Tirta iku bisa sumunar murup cahyane nalikane bisa nggondheli mega, talining mega. Mega iku sanepa nepsune manungsa kang mulandara ana ing langit, mider-mider mula kudu dikendhaleni. Lamun sira bakal merowi manising iman, uriping cahyaning iman saka awakmu, mula sira kudu bisa ngendhaleni hawa nepsumu.